Loh. Wira talah, sapa kowe? Bingung blawur kowe. Waspadakno Kang Pramono. Sapa sejatine aku? Maesa Sura kowe. Iya. Maju rekane atiku kowe Subali. Kaya dencoki lemut, kaya dencoki laler cokotanmu. Mriki menggirian tak kandhani mriki. Kae wong elek teko kae. Ngerti, kula teko mesti ae aman beres. Aja gusak-gusu sik. Piye, Truk? Omong segede kaya ngoten niku aja dimusuh nganggo kol. Sampeyan sak laler. Niku sak trailer kok. Lah piye? Kamangka gedene kaya ngono lho, Truk. Alah segede-gedene wayang tetep kalah karo dalang. Wong dalang niku sing lakoke ya ora, Cok? Nah, penonton saja membenarkan kok. Dadi piye? Sampeyan niku kudune njaluk tulung. Karo sapa? Kali niki lho bocah niki. Njaluk tulung kali niki bocah niki. Oh, karo dalang nggih. Pun, mangkene wonten napa-napane kula. Mangke wonten protes ke dalang kok ngadeg kula sing badhe jawab. Apapun yang terjadi. Iya-iyaan mangsane apa? Yo. Ora bakal tinggal sak jangkah. Subali, maju Subali. Maju meneh Subali. Woi. Tolong karo dalang. Cepat. Yo. Subali ora bakal tinggal sejangkah. Maesa Sura. Kowe sak gedhe ning wayang tetep kalah karo dalang. Tak buktekno. Pun maju dalangmu kaya ngopo. Ora bakal mundur sejangkah. Woi. Masane opo iki? Wani karo dalange.
Bela dalah. Weh. Prabu Lembu Suro ki jebulane banteng. Iya, Pedro. Ndak tenagaku. Aku mau njaluk turung kalau dalang-dalange ngadeg. Niku rak padu-padune kesel kepengin ngeluk boyok kali jogedan kaya ngoten niku. Niku dalang bajingan tenan kok niku. Teng desane niku dikenal preman terminal. Alun-alun. Aduh, ning yo lumantar Indosiar ya muga-muga rakyat bisa sadar. Indosiar yo muga-muga lewat gelaran wayang, gelaran seni budaya bisa dadi kanggo gawe jampi tombo wong sing padha stres. Iya. Goro-goro riyen mawon kok. Oh ngono nggih, goro-goro riyen mawon. Soale timbangane mangke mboten goro-goro, mangke mun cucu cayate wis disediake. Ayo, yen panjenengan ngono goro-goro ngiras pantes karo res Engko ngaso. Goro-goro dhisik wae yo lah, goro-goro lah dhisik goro. Sangsaya dalu arara sabya. Iti sunyo madya ratri lumrang kandaning puspita karengjaning putyanira Sang Wijawara ambrengeng leres swaraning matu brangta manungsum sarining ke